Melakukan ini. Oh. Okay. Action. Ya, pahmu. Ya. Action. Mandak kene yang tokone didik lho. Ora ngentekne bensin seliter. Sase. Iya. Action. Lah mung perjanjiane lho piye? Aku kok kongkon arep kok kepes. Sek. Piye? Sek montor. Action. Ya ora kurang. Wong mang. Action. Action yo. Yo. Loh, sik. Action. Loh. Loh, kata. Ora korupsi. Sing iso korupsi ki wong duran ngono lho. Action. Ora korupsi. Sing iso korupsi ki wong duran ngono lho. Tambonan ya. Ora korupsi. Bisa ting. Yo upahku mung sing kok korupsi. Action. Yo upahku kuwi mung sing kok korupsi. Mamane 10.000 potong malah 2.000. Jajan pisan ora mareki. Kakean micin iya. Action. Lah kok arep apa mah? Mah. Action. Lah kok arep apa mah? Lek mah kene. Action. Gargorgo lek ra mundak. Aja lu salah. Lek action. Ora. Wong secerong ewu pi kakean sat kat. Action. Yo, 10.000 ora apa-apa. Tapi tak utang. Kat kadu. Action. Yo, 10.000 tapi ora apa-apa. Yo, 10.000 ora apa-apa. Tapi tak utang. Iki dono ora apa-apa. Action. Lah piye bakulan ngene iki mergo diutangi yo. Lah iya, aku genten utang. Makane kuwi. Makane bakulan ngono iki. Lah piye bakulan ngene iki yo diutangi yo. Makane kuwi aku. Action. Aku yo. Aku yo, sik lali ta. Action. Lele ngutang aku 5.000. Deng ya. Cuma cak lali lo yo. Eleng ngutange ditanggung jawab menek kanduran. Kat dampet. Action. Lele ngutang 5.000 ning aku deng ya. Cuma cak lali lo yo soal utang. Cek. Action. Manda utang 5.000 lehmu ngeling-ngeling yan. Action. Manda utang 5.000 lehmu ngeling-ngeling yan. Action. 5.000 lu yulek golek cembalitan noe. Pokoknya utangmu malah 15.000. Jatuh tempo nih sesok. Lera kok sahur alek. Fokus besar. Action. Tenan. Lah, aku takok lho. Eh? Aku tak action. Tenan. Tenan. Kawan-kawanen. Lah lanang musuh lanang kan nggih apa lho? Lek ra pedang-pedangan. Action. Ikhlasno lho, mandak 15.000 kok. Aku blonjo ku mangkae. Are tangge nyatus mak sudul. Nah yo, kon sip yo. Action. Lho. Wis tekan satu sih mak sudul. Iya. Wes. Eh ya wes. Sop yo. Yo. Action. Lah mangkane kuwi. Beh. Kok ira omong to yuyu sampean iki. Kat. Action. Lah mangkane kuwi. Beh, sampean kok ira omong to yuyu lek dike nyatu sih mak sudul. Kat. Kok ono yo? Action. Lah kuwi kurang murah. Ya kurang. Action. Lah kuwi kurang ra kira-kira? Ya kurang. Oh, kurang. Ji loro telu. Yo. Lah iki kan ge apa? Ditambah. Ikhlas. Ikhlas. Tapi sing utangmu 5.000 kae ya panggah, sawuren. Iya, iya. Alhamdulillah, matur suwun. Yo, ditambah. Ya. Kan lho yu. Ya ndi? Rene. He. Action. Lah kuwi kira-kira kurang murah? Ya kurang. Nganu yo, madepo yo. Lah kuwi kira-kira action. Lah kira-kira kae kurang murah?
Ya kurang. Oh, kurang. Lah iki nggih apa? Jenengmu kurang, ditambah. Kak ngomong piye? Atur nung. Action. Kat. Naik kupat. Aku mulai dijanjani es karo Yuden. Lah kok bablas ae, retakne ae. Action. Nyapok enak. Action. Nyapok enak lho rene barang kuwi. Langsung madhep rene. Rasido, bakule rasido buka. Heeh. Wis mulai ngono ya? Iya, Kak. Action. Cut. Action. Toto, bos. Talent-talentmu. Tompo rento. Aduh, kentol. Action.
Ya ramai tuten, wong kowe sik arep nyatus. Karone lho lara ra kowe sing nyatus ki sapa lho? Mas yo. Ya ramai tuten, wong nyatu kowe arep nyatus. Yo. Karone. Action. Ra usah ten. Lah nyapa? Aku bar wedangan. Tak comne teh yo. Bar ngeteh ten. Tak cukupne mangan ae. Bar mangan parek. Walah. Aku tak rewang-rewang yo. Tak rewang sono. Sing rewang. Action. Sese. Action. Aku bar wedangan ten, ora usah. Kakek ni teh yo. Ora aku bar ngeteh. Tak cukup ni mangan elek ngomong. Mangan ten larat. Yo alah kek piye lho. Kek sapa sing rewang nang? Sing rewang kae Emi, Sup Emi. Tak ngewangi yo. Yo ayo. Action. Enak mi. Enak nyatu dan kok undang kok. Golak balik kan mau madang lho. Ya ben. Sampun dang wis sedaya. Sampun nggih, kenging ya. Nggih. Ayo le, iki wangi-wangi ono anu mi iki lho. Opo sing digarap? Iki anu mi. Aduh, sip.